Lah yo iki lak songo-songo to Mak De. Beh, piye sampean ki tukang tombok nomor ya ono yaene oleh kok iso garuh lho. Bener lek diwaca teko kono pancen songo-songo. Terus lek kudu ki lho pira? Jajal. Yo 8.000 to Mak De. Lah mosok nulis 8.000 lho nulis kok ning ngarep kabeh ulune ning mburi lho. Sik to Mak De tak deloke. Oh iya ya. Makane to le krem iki sekolah sing pinter. Dadi pinter carane tombok nomor. Mak De. Iki pomone diedit walune dikek ngarep no piye? Heeh. Engko lek sampe dicocokne karo bonggele ora padha kowe gelem tanggung jawab to. Lah nyapa kok aku mbok kon tanggung jawab Mak De? Omong-omong karo cah pedhot ya ngene iki lho. Wis kowe rasa kakan cangkem ndang mulya